Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Ini kami berada di Belik Kota, tepatnya di Desa Tanjung Sari, Kota Blitar. Akan menelusuri jalan-jalan di daerah sini. Tonton terus video kami. Hah? Terate tak sih. Terate, mantap ya. Selalu mekar. Beli welek. Saiki lumayan api. Sedina apik ya Mas Gar. Lho jenenge bangun. Ki sapa yang cilikane pernah rene? Ra mungkin rata. Ini siapa sing pengen lumban kini? Omongi biyen ra entuk njaluk apa jenenge maling iwak ning kene ta Ki? Nah itu beli iwak. Manu jumu iki. Karena kene iki kawe pagi. Wis mati kok. Kene kene kamu pagi. Pagi ini saja. Tunggu. Lek ning kene ra apa-apa lho iki diculi lho Le. Aku. Lek itu pagi itu pagi mobil iki. Itu kan tuntulan kok kene. Tak kok nih. Itu iya, Pak. Oh iya. Tak kok nih. Sabar aku pancing kok. Tak kok nih. Ndang. Angel, Cuy. Boleh. Lek iwak. Mah. Jangan kene, Pak. Seru lho bar. Seru lho, Bos. Ini delep kuwi. Tapi jegur mlayu iwake, lho. Ngebut kro maling, Bar. Yo kena kro maling lho. Enggak bar. Kalau nemu iwak guys. Akbar sang penangkap ikan kok. Apik pagi. Gosong. Apik to. Apik iki. Cepat iki. Apik pagi. Jadi kro maling ora juh. Lah santren tek iki. Ora. Santren. Ini tak jenenge lho, wis ra padang. Lah piye ya jenenge murah. Piye? Ora tas iki ora masalah murah. Iki lanjut apa anu Mas Gar? Ceritane iki. Sangat ya. Masalahnya wis sawi lho kecilikanku enak. Mas Dai sumbernya kok kono. Oh my god. Kayak minsuk. Kolame beli iki lho. Sumbernya kok kono. Entek. Kata nana sih. Masih ada selanjutnya ya guys. Oke. Jajal golek iwan liyane review daerah cedek-cedek Oman
apa? Wis. Apa iki? Apa tuh iki nyapa tuh? Ora boleh. Kamu itu. Wis. Oh iya. Apa? Kowe mau. Itu mau cuma. Ah, ya bar. Kebiar. Loh, mati nggak mau kayak ngono. Ora diucapne Akbar. Ini guys. Akbar ngawut guys. Guyu to, ngomongi yo. Lho, merinding lho, ngomongi. Aduh. Aneh, Cuk. Sudah iklan. Iya, Cuk. Santri ra padang ora iso nyenteri langsung. Oke. Lho, pandem lho. Kono model koyo enek tapi Piye Mas Gar? merinding. Kembang berapi. Kini dicabut. Untuk paten bae kontak koket mau. Oke, guys, lanjut tempat selanjutnya guys. Akbar aneh-aneh kok jelas teko. Kita omongin. Lah aku ora bisa teri, ora masak senteri. Oh, peteng kan. Jadi nek stop kontak ya. CS type C orang nggak CS ya. Halo lur, janggo nih. Ning kuburan Skorjo. Tampitan saiki ya macam rolas. Suasanane jan padeng kaya ngono iki. Kayak mau enak wong ninggal jetasan. Apa ya? Isu awan, isu. Kiper cuma lagi ya. Tapi rasanya menurut gue Guys. Yang nyewa tadi. Enggak. Aman. Oh, ora ada. Ora. Kita jadi tenan, guys. Mas Akbar. Pani Mas Akbar. Mas Teke. Pani ora. awan-awan iki grote mau ngono. Tapi tunggu cucu iwak. Engkel lo iya, ngelok kan. Suasananya sekitar terasa ya. Kamu ini bisa ketemu tapi. Saya ke, kene lo, kene motormu. Akbar lo kan main rono cepat. Oh makin ada. Madang lu kono sto. Kamera. Neng sapa rono? Motor dikunci. Apa aku sih Jimo? Nyang.
Apa lho bar? Geran di to. Kuwe ta lho bar. Di kamera kraki tak guys. Iki aku merinding dong. Kok nang nang. Ini ayo so. Sudah. Udah guys, santai guys. Foto nyapa to? Lah ini Pak G. Kuwi lho Put. Di to bar. Itu. Ini di to bar iki nyata bar. Kita masker. Wis ampun. Bola mau pengen ngedeni. Wis ampun aku bolok. Duh. Sikilku dikerek semut iki lho. Wis yuta iki. Oke. Sesuk mami gue pasti mari. Ayo to. Krungu banter teko kuwi lho. Merinding. Skis merinding lho kira. Jantre kurang padang. Oke guys. Apa dilanjut part 2 kah? Nah, lanjut part 2. Nyawane klip-klip Jon. Nyawane klip-klip Jon. Marai orane ngono. Mau isuk enak ninggal. Ning Ndak kuat ya. daerah iki loro toko ijo. Ya wong mlebune Sukorejo. Ya kuburane kene. Wong Sukorejo sapa to jenenge? Enggak apa-apa. Enggak ngerti ya, lali. Ya mau videoe kaya sapa jenenge. Enak ninggal. Wis dilanjut part 2. Nyawa wis kawotik. Piye iki? Dilanjut part 2. Kuburan di Moro part 2. Oke, Wani. Wani. Nah. Yo. Oke guys, yuk Tak tutup ulang. penutupan di sana. Oke masker. Wis, ngono ya bolo-bolo. Matur suwun sing wis ndelok video niki. Aja lali subscribe, komen. Dono saranmu enake ndi? Daerah Blitar. Sing sekirane yo omah-omah kosong apa sembarang pokok sing rodok menyeramkan. Tapi kene bakal part 2 ra masker. Mas Bar, Insyaallah, ya insyaallah. Lek ning kuburan ngene iki ya wae pokok sing didoi ning komen pokok omah-omah kosong. Lek ning kuburan ya klip-klip Jon. Iki kuburan iki kuburane wong tok isine. Lek ning omah kosong kan lah ra ketok wonge. Dijal ngeluk saran. Sermu nek ndi? Oke guys. Pokok sing Iki Blitar. part 1 iki. Part 1 sik. Part lorone usul pokoke. Usul ngono. Nyawa wis gede iki. Nyawane gede. Lah iki gara-garane ganggu iwak ning kono mau. Gara-gara ganggu ya Mas. Ganggu. Lah iki wong telu tok iki. Ganjel wisan iki. Ora enak wong ya wis enak bocah. Ilang siji para bingung kok. Ya bocahne Jon. Wis. Wis ngono ya. Bolo-boloku. Terima kasih. Subscribe. Komen wae saran, like, lek iso di-share ning kanca-kancane. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.